Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Sakmenika cikal bakal channel wonten ten Makam Haji Kartosuro. Badhe sowan Kyai Haji Abdul Qodir, Eyang Kyai Haji Abdul Qodir nggih punika guru ngaji Joko Tingkir Sultan Hadiwijaya. Saged liwat mriki kula paring mangertos makomipun Kyai Haji Abdul Qodir. Saged liwat mriki nggih mriku makomipun Simbah Kyai Ma'ruf Manwiyoto, Simbah Kyai Abdurrahim. Lah niki ngilen ten gang niki mlebet mawon. Eyang Kyai Haji Abdul Qodir punika gurunipun ngaji Sultan Hadiwijaya Raja Pajang. Informasi kula tangkep ngeten. Terus niku Eyang Kyai Haji Abdul Qodir niku nggih cikal bakal makam haji niki. Mengke mlebet saking mriki saged, mengke medale mengke saking mriko. Mengke kula paringi dua jalan alternatif ten makomipun Eyang Kyai Haji Abdul Qodir. Niki lurus mawon saged medal niki menggok mriki saged. Nah menika makomipun Eyang Kyai Haji Abdul Qodir. Mengke saged dua alternatif. Mungkin medal nggen dalan mriku nggih saged. Kula ndek wau sampun suluk, sampun kirim donga maos Al-Fatihah itu dumateng Eyang Kyai Haji Abdul Qodir. Dulur-dulur mbok menawi dereng mangertosi makomipun cikal bakal makam haji nggih punika Eyang Kyai Haji Abdul Qodir, guru Sultan Hadiwijaya Raja Pajang nggih punika. Jirat misane nika bulan purnama, purnama suci. Niki makomipun Guru Sultan Hadiwijaya nggih sekitaran Kerajaan Pajang niku 1600-an. Nggih tahun 1600-an hampir 400-an tahun yang lalu niki. Makom sepuh niki. Niki cikal bakal makam haji. Informasinya mengatakan dulur-dulur dinten Jumat tanggal 7 Maret 2025 sowan ten makomipun Eyang Kyai Haji Abdul Qodir. Lah niki alternatif jalan lainnya ndek wau kula paring mangertos saged liwat ten mriki. Nah, niki alternatif saged medal mriki mengke panjenengan yen badhe sowan. Nah, menika dalan aspal, dalan
jalan tengah Makam Haji ini kok. Makomipun Eyang Abdul Qadir nih kok. Dan niki dalanipun tengah Makam Haji. Sengetan mriko makame Simbah Kyai Sirot. Ha iki lene Simbah Kyai Sirot. Makomipun Eyang Abdul Qadir cikal bakal Makam Haji. Mengaten dulur-dulur, mbok menawi informasine berguna kagem dulur-dulur saged di-subscribe, di-like lan di-share. Monggo pareng matur nuwun.